mampu. Oh iya, oke oh, kayak orang dadi yang harus ngomong kayak gini, kok kayak orang dadi. Wong waton ndak, wong lanang pakai logika, wong waton pakai perasaan, wong waton kehabisan kata-kata, pol-pole kalimatnya cerai pedot pegat. Kenapa? Kehabisan kata, kata gini ngomong apa ya, ngomong apa ya, apa main gitu mana ya. Wong waton, pol-pole. Gak mas, harus kesel harus sama nyonger, pegat, pegat, pegat. Pegatan korok sampai nurau, berapa kali rugi nyonger belum ngamarin Malaysia. Berapa kali rugi nyong dia bocor sampean. Aikun maratok urip karo karo sampean mangan-mangan telung piring sedina batang piring apa-apa larang kabeh sing ngerti lu. Ngerti ya nyong ora karo sampean mien wis pegat-pegat. Wong wabat ton nek wong lanang masih bisa karena pakai logika. Yo ora dadi mok wong nyong ulim bojo larang lah, larang terada karena apa pelaminan kaya kabeh sing 10 juta 15 juta mung pegat gara-gara kata wong lanang masih pikir-pikir wong waton ora beras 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 ora dipikir.